Para siswa kang kinasih, sugeng enjing lan berkah dalem. Enjing menika kita badhe sinau babagan tembang pocong. Tembang pocong iku kalebu tembang macapat. Mula kaatur dening guru gatra, guru lagu lan guru wilangan. Guru gatra yaiku cacahing larik saben pada. Guru lagu yaiku tibaning swara utawa aksara vokal ing pungkasaning gatra. Lan guru wilangan yaiku cacahing wanda saben gatra. Saiki kita bakal nyinau carane goleki guru wilangan lan guru lagu ing tembang pocong. Para siswa mesti tau krungu lagune. Kanggo goleki guru lagu, tamatno aksara vokal ing mburi utawa pungkasaning baris. Upamane baris kapisan. Ayo kanca aja lali do sinau. Aksara vokale yaiku U. Sanajan ing omah, aksara vokale yaiku A. Amarga ana pandemi, aksara vokale I. Amrih besok tetep dadi wong kang mulya, aksara vokale yaiku A. Saiki kita goleki guru wilangan. Carane yaiku ngitung cacahing wanda utawa suku kata ing saben baris. Ayo kanca aja lali do sinau. Cacahing 12. Sanajan ing omah cacahing 6. Amarga ana pandemi cacahing 8. Amrih besok tetep dadi wong kang mulya 12. Mula bisa ditulis 12U 6A 8I 12A. Saiki kita nyinau tegese tembang pocong minangka cangkriman. Para siswa wis tau nyinau cangkriman. Cangkriman yaiku ukara kang ana batangane. Ana cangkriman kang wujude dudu ukara nanging tembang pocong. Contone, Bapak pocong renteng-renteng kaya kalung, dawa kaya ula, pencokanmu wesi miring. Sing disaba si pucung mung turut kuta. Dawa kaya ula, pencokane wesi, mula batangane sepur. Nomor kalih, Bapak pocong dudu watu dudu gunung. Sabane ing sebrang, titiane 1000 pati, yen lumaku si pucung lembean grana. Mula batangane gajah. Nah, gampang toh? Saiki coba golekana batangane tembang-tembang pocong iki. Tulisen tembang ing buku PS Basa Jawamu karo batangane. Banjur kumpulna ing Google Class kaya biasane. Wis mengkono wilangan ing dina iki. Sugeng enjing, sugeng makarya lan berkah dalem.